Monggo Mbak Elisa Orcarus Alaso men jumeneng. Yo nggih ngiling-iling. Coba. Rek ayo rek. Coba yo. Para kadang-kadang Madangkara, rek ayo rek ngurmati Mbak Elisa Orcarus Alaso. Yo. Mbak, tunggal, Mbak. Ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek mlaku-mlaku bebarengan. Ayo cak, sapa melu aku. Cak ayo cak, golek kenalan cak ayu. Ngalor iku melu aku. Cak ayo cak, golek kenalan cak ayu. Sugeng dalu, assalamualaikum, salam sejahtera, rahayu. Waalaikumsalam. Lek mangsuli terus piye ngono kuwi? Lah ya komplit to, Pak niki. Walaupun sowan ten panggenanipun Pak Haji menika Pak Haji Jatmiko. Nggih, leres. Nggih, tapi kan sedaya ingkang rawuh karyawan, nggih sedaya ingkang nyengkuyung menika lintas dari berbagai macam lini, berbagai macam warna, nggih kepercayaan, nggih agama. Dadine nek salam ya tak kompeliti. Ha nggih, kuwi jenenge jenengane Bhinneka Tunggal Ika ngono kuwi. Lah iya no, kudu ngono berbeda tapi siji. Nggih, nggih luar biasa. Pripun kabaripun? Wah, lek kula sehat walafiat, Mbak. Sing kula pikir malah jenengan ben bengi ngalor ngidul ngetan bali ngulon lho. Lah nggih. Ning awak rasane piye ngono kuwi, Jar? Nggih nembe niki kok istilahnya napa nggih 2 minggu terakhir kemawon. Nggih awal-awal kan mboten. Lah panjenengan ajeng piye pripun wong liburan ten tanah suci to. Nggih to. Oleh-oleh pundi? Napa? Oleh-oleh kurma napa air napa ngaten? Jan pengen kula airi pripun? Air dam-dam. Jere Raja Mala air dam-dam. Nggih, nggih. Nggih mugi-mugi doa-doanya terkabul Pak Cahyo, Bu Kesi. Wah, matur nuwun saged dipun timbali lajeng saged sowan wonten mriki. Ngendi lalatan pundi mriki? Apa tadi? Nek Jambangan. Soalnya mau saka Jumbleng dari aku rada bingung sih. Tadi Jumbleng kene kaget-uget. Iya, tak rewangi mau kan kalau ke kiri ke sini aku ke kanan. Neng Jumbleng kuwi mau. Arep nunut neng Jumbleng. Masalah, layak munggah panggung ambune brang-breng brang-breng. Weh, tapi perjuangan Pak aku ning gone kaki ning Jumbleng kuwi mau. Perjuangan piye? Lah aku ajeng nunut apa? Toyan, nunut pipis lah apa basa Jawane. Toyan, nggih. Ya golek sing jenenge Jumbleng kuwi mau. Lah, golek kok kangelan, siji mlebu omah ana tulisan transit sinden. Oh, berarti duduk kene nggone. Mlebu meneh tulisane transit fans UFC. Lo, berarti duduk kene. Bar kuwi ana kamar, tak kira kamar. Jebulane dibuka, lah kuwi dadak medun ngisor ngene iki, ditutup meneh ngene iki. Lah, lagi medun meneh. Mangsaku arep nguyuh wae angele minggu nek Eka kuwi. Ayo. Iya, terus biasane ning ngarepe kamar mandi nek tulisane 2000 ngono barang dhek. Oh, lah iki sing gawat ra ono 2000-ne, Pak. Apa? Tapi di sebelah itu kan ada embernya kan ning dhuwur kuwi. Lah, aku golek tisu. Ya wis, tak jupuk tisuku, tapi salah. Salah. Tulane sampo Zinc galek separo. Kok ya diopeni sampo Zinc garek separo, lah ya dadi pedes to. Ah, iya. Ya kaya ngono kuwi, jenenge semedulur ngono kuwi. Yen sowan ning Laladan Sragen jenengan iso silaturahmi teng daleme Mbak Eka, ini tegese wujud kerukunan sesama bintang tamu. Wah, kok sesama bintang tamu, Lah iya, no. sesama sinden ngaten kemawon, bintang tamu niku bonus istilahnya nggih. Lek kanggone jenengan bedane sinden kali bintang tamu ya apa, Mbak? Bentenipun namung napa nggih, sakjan sejatosipun sami, namung menawi bintang tamu niku istilahnya saged membaca penonton, mengenal penonton, sedikit demi sedikit mengenal panggung wayang, ngaten dadosipun nggih mboten namung nyinden kemawon, tapi juga napa, mengenal, membawa suasana setetes-tetek, piye carane iso munggah suasanane ngono. Sik teko iso setetek-setetek iki lho. Sedikit-sedikit merambat gitu loh. Setitik-setitik. Ya. Ya setetek-setetek tak tinju lho ora ayo. Alah, ket mau pembahasannya tinju ning ya tenan apa tak bolan baleni lho kowe. Iya. Storyne. Heeh. Aku ning tanah suci arep ibadah malah ndeloki kaya ngono ora. Wis wis. Info coach. Nah. Ucapan atau doa terbaik untuk Bapak Haji Jatmiko dan juga UJS-nya gimana, Mbak? Nggih, pandonga kula, nggih pangajeng-ajeng kula katur Bapak Haji Jatmiko menika mugi-mugi dados panglipur manahipun, menjadi penghiburan, dadosaken berkah, kados napa nggih, tambah kesehatan kados wingi uni ngaten. Kalian untuk Ulfa Jaya sukses tentu saja, yang didoakan juga karyawan-karyawannya bisa setia loyal kepada perusahaan, iso ngembangke perusahaan, iso ngrembaka, sukses, tambah joyo-joyo. Salaminyo. Salaminyo. Nggih. Malah menika keluarga besar UJS ingkang kepareng nembe nglampahi proyek wonten Laladan Jambi menika kepareng mirsani sesarengan utawi nobar wonten mriku kangge Jambi saya. Wonten Jambi, wah, berarti ini luas sekali ya. Luas menika proyekipun wonten Jambi, wonten Padang, klebet wonten ning rest area nggih tol nika wonten enten UJS niku sing bangun ning Mendhi Pak Jatmiko dan kawan-kawan. Nggih, mugi dados panglipur, melu seneng, melu tirakat, melu ndongake perusahaane ben ngrembaka. Nek wis ngrembaka kan maksudnya juga karyawan juga sejahtera. Iya. Ora usah dijawokke, sejahtera. Oke, Bos. Ngaten niku. Nggih, menika wonten salam-salam menika saking Pandari Boyolali wau nyuwun apa? Ali-ali, langgam ali-ali, sampun paring tali asih 400.000, nyuwun Bu Kesi kalian Mbak Elisa. Ya engko gandeng 400 bagi loro ya 200 200 ya, Bu. Ora masalah nggih. Lah, gandeng kuwi pamundhut sampean suwi lho ora nembang bareng kalih Bu Kesi iki, suwi banget. Lah nggih. Nggih, nderek ajeng mangke napa sakniki kula namung menghaturkan kalian wau wonten napa dari Pak Mario dari Klaten juga minta disenggol, Mas Arif dari Madiun minta disenggol. Nggih. Oh, nggih, Penggemar-penggemar setia, matur suwun. Nggih, lan ugi ingkang banget kula kali panjenengan ngaturaken panuwun kalian pihak-pihak penanggap wayang, mongko mongsonipun kados mekaten lho, Mbak. Nggih. Udan kaya ngene biasane piyayi arep wayangane mikir-mikir. Lah nggih. Ning alhamdulillah tasih kathah piyayi ingkang kersa Ingkang kersa wayangan. Nggih, lan merapat di lokasi, ikut nonton, ikut mendoakan, menika matur sembah nuwun sangat. Dene mboten saged rawuh mboten dados menapa, sekarang dengan adanya teknologi saged dipun tonton saking dalemipun piyambak-piyambak. Leres, Nggih, penonton juga banyak menika 4.800, matur sembah nuwun. Sampean mantu to ya ngono? Apa? Ya mantu ning YouTube-ku to. Lah yang ya harus dong. Aku kan subscriber. Waduh. Iya. Wis tak nunul lho. Ayo nunul pindho akhirnya. Jane karepku le nunul ora mung pisan, tapi kok mung iso pisan. Iya. Cek, cek, menika ngaturaken menapa? Lah, iki niku mawon, mau ali-ali kemawon. Niku mawon kalian Ibu Kesi. Bu Kesi, yo Bu. Oke, monggo, Bu. Sakit. Lumayan lho, Bu. 200 nggo tumbas brambang iso nggo 2 sasi. Ayo, brambang ayo. Brambang peres kuwi ngono sing raup sing lanang, ayo ngono kuwi biasane iki. Ha iki. Nggih, nyuwun sewu, Pak Dalang, Pak Dalang. Kula niku sampun ngrumangsani sampun sepuh, mbok pun dijejerke kalih Elisa to, Pak Dalang, Pak Dalang, mbok sing enem-enem mawon. Mboten, sing aranane sepuh niku lek nuwun sewu panjenengan pribadi, ning menawi teng kamera jenengan kaya saumuran lho, Bu Kesi. Kaliyan Mbak Elisa kaya saumuran. Iya ta. Lek Masih Mbak muda. Elisa niku bintang tamu sinden di era milenial, jenengan lak bintang tamu di era jahiliyah laman niku. Kok ya ora ketegelen jahiliyah ra karo Kang Garwa kok. Ora apa-apa, Cahayu, pancen Pak Cahya Kuntadi kuwi yen neng sampean, bintang tamune sampean ini neng omah ngadi-adi. Rekake neng omah cukur brengos, rambute disemir. Semangat. Beskape anyar lho, Pak, menika, Pak. Ijem nggih. Lek ketemu Mbak Elisa, wah, pokoknya ning omahe dandan dhisik. Tak kira lek wong wedok tok sing ngarepe ketemu pacare no. Ternyata wong lanang ya ngono lho, El. Maksud Jujur apa? Gak apa-apa aku cerita. Masa beneran kayak gitu? Mboten lah, Om. Istilahnya itu cuman buat ya namanya dalang tuh ya mempersiapkan yang bagus ben nek disoting ora ketok jenggote, gitu-gitu aja kok. Ora demi Elisa ya, Pak, ya. Iya, ben ra ketok jenggote, lek ketok jenggote ndak kaya mbek ngono ae. Arep ngelokne wedhus ini sing mlipir-mlipir ora. Ceh, menika wonten pamundutan, Bu. Iya, Buat saya nggak menyuruh atau apa, tapi ini ada permintaan dari penggemar menika ajeng dipun pinangkani. Iya, Sispun mari kita sendikani bersama-sama. berdua nggih. Siap. Monggo, sing Kangge sepuh Bu. dhisik. Ayo, Bu Kesi dhisik. Nggih. Ya, Bu. Jeneng kula kelali aja lali. Ali ali niki suleh kula. Aja dianggep sepele. Hup, oper Mbak Lisa. Ya. Kula mboten melu among ati tansah gondeli. Yen dadi lara gela sakit rinten dalu. Hup, kembali Bu Kesi. Nggih, nderek ndedonga mugi-mugi lumantar tembang ali-ali menika saged damel jampi saya nglipur penggalihipun Bapak Haji Jatmiko. Mugi-mugi enggal sehat, Bapak. Amin. Mengke yen Bapak sehat, terus saged rezekine tambah kathah lumintu, sampun kesupen mengke Madangkara Group ditimbali teng Jakarta nggih, Bapak. Amin. Sing Ya ini penting teng sehat. inggil tinggal lho. Nggih, mirsani teng inggil. Mirsani wonten kamar inggil. Niku- Dada nika, dada Bapak. Lah kae. Nika. Dadah, Bapak. Wah, Dadah nggih. Bapak Jatmiko, sehat selalu. Niku ben dalu lho, Mbak Elisa Le, mirsani Ben dalu, teng nggih. YouTube iki ben dalu niku. Ya, karena itu apa ya, mengisi hari jadi panglipur. Kalau nonton wayang tuh nggak kroso menghabiskan waktu 7 jam, 8 jam gitu, tapi hati ini seneng biasanya gitu. Nggih. Leres, leres, nggih. Monggo jenengan, Bu Kesi. Ketok ketokan Mas Cahyo. Mas Larso. Moh sampean no. Iya. Ngati-ati besok apa bakal bali. Terakhir berdua, ya, Mbak. Yen bali bejo kula. Nggih, terima kasih, matur sembah nuwun. Monggo langgamipun ingkang ngangkat gentos Mbak Elisa, ya, Mbak. Ngagem ali-aliku pamriye, aja lali marang aku. Nadyan kula mboten melu besuke, elingono lelebetku. Oh, gelar. Lamun embane calopo emane namung tansah gawe juwa niki embane kencana pamriye tansah manggiya raja yen nganti ilang mripate jarene lemah hirup beda. Yen nganti tinggal wong seje besuke wis mangsa padha. Pancen yo ngono. Pilihanku mripat biru pamriye mresulistya ingkang warati yen takon isi atiku besuke mriksanono ali-ali. Terima kasih. Nuwun, Bu Kesi. Nggih. Bu Kesi saged pinarak. Saiki Mbak Elisa karo Mbak Eka Geduget. Ya, to, men berdiri. Lesung jumengglung sruwimbal imbalan. Lesung jumengglung ana lumantar isa jroning. Pamundhut saka Bapak Haji Jatmiko, Lesung Jumengglung dua kalimat ya. Vokal lagi. Eka ki mambengi sik ning Bandung, saiki wis tekan kene. Ayo. Bocah iki ora duwe kesel iki, hebat luar biasa. Nduk Eka, uget-uget. Inggih, wilujeng dalu, Biyung, Mbak Yulimbo. Nggih, wilujeng dalu, Cahayu. Yen dalemu iki kok kene kira-kira pirang kilo, Nduk? Alhamdulillah kula nek saking mriki nggih wonten Dokoro, wah, aku wis mangkat awit jam 10.30 mau. Teko kene ya lumayan. Ya 10.30 punjul 5 menit, 2 menit. Kok bulet sih? Piye to ki iso ora jelas. 5 menit pun teko kene, 2 menit teko panggung, awit teko motor teko panggung lah dalane mblethok-thok ngono ku lho. Aku bingung arep metu ndi. Lah, rasah liwat sing aneh-aneh. Lah, sampean butuhe glundung lah ya teko kene dhewe to asine. Lah, rumangsane apa bal? Hal yang bunder kaya ngono apa diarani bal ya pas to sampean. Yo ora iso, ngene yo ora bal. Apa? Anu, bekel. Bisa mendak-mendak ngono ya. Nek bekel kurang anu ya neker. Neker, cilik no kuwi malian. Nggih. Iya. Ketoke sampean karo piyayi kene wis akrab banget ketoke. Nggih, mboten pati oh. Iki nek ngomongne ora tau Jare mung legane. 5 menit tambah 2 menit. Lah, 5 menit ta dia apa kuwi jenenge ditimbali yo lagi iki yo. Eh, sing Ora, lek timbali. daerah kene Jambangan ya asring wayangan, Nduk. Nggih, asring mriku sing wonten pundi? Cranggang mriku nggene Pak Kencling nggih wayangan. Pak sapa? Pak Kencling. Pak Kencling, heeh. Nggih. Nggih. Niki ugi ditenggani bose Soting Wahyu. Wah. Terus bose Karawitan Rasa Tresna Lek Suyut kuwi. Oh nggih, Lek Suyut. Lah iya, gur guyang guyu ngejak gak tau lho iki. Ngene kudune awakmu iki mawas diri, anane ra dijak aja-aja siji kowe laris, loro kowe larang. Sapa sing ngomong larang? Kula larang. Larang wis pas nek aku. Lho, tegese? Lho, nyapa umpamane Mbak Elisa niki. Piye? Gede dhuwur lencir kuning. Larang pas. Pas ya teh, wis anu ngene penak. Nah, ngerti Yai no Pak Jatmiko ke. Kae kau getek tok gak sakmono ya. Ben padha kancane tak kae larang ah nggih tuku gizi ngono. Ya gizi. Stunting. Arep piye sirmu arep dikapakne awakmu kuwi? Ya ditambahi ben dhuwur. Loh, sampean ki ora Sapa sing ngomong mensyukuri anugerah. Sing ngomong Gusti. stunting mau sapa? Aku dudu stunting, aku iki singing. Ngerti singing apa ora? Singing iki penyanyi. Ah iya. Basa Inggris wi. Eh, Singing ki menyanyi. Heeh. Nek singer ngono lagi penyanyi. Lah nek menyanyi gawe nek penyanyine sar nyanyi sapa? Oh iya bener. Yo kalah aku. Heeh, kene cedhak omahe dadi gleleng dhek iki. Iya to. Awake kudu kalah Mbak Elisa. Aku wis sungkem kok iki marang bapak. Kudu sumpleng sungkem. Sungkem aku. Sungkem ning jumbleng kudu lho. Sumpah, kudu nyopi Pak jumblenge. Ora kok nun sewu, ora kok ngenyek, kok iso kampungmu iso jenenge Jumbleng iki sejarahe piye? Kok jenengan nggih gumejeng to, Pak? Jumbleng jenengan ngertos napa mboten to? Artine napa, Pak? Artine lak sapi teng to. Lah ya kok iso jenenge kuwi Lah sebabe nggih apa? Nek Sragen menika nggen desa kula enten sing nggone ereng-erengan nggen dhuwur. Lajeng niku kan tangga desa kalih sing ereng-erengan. Nggen kula rada ledokan ngeten mbok menawi terus dijak dijenengke Jumbleng ngeten. Nggen ledokan ngeten. Lha dadi ledokan ning Jumbleng kuwi ndelala kok ana wong lairan kok bayine uget-uget ngono kuwi. Ngene lho, jumblengi nggon telek ngono lho. Nesu ora ngono terus nesu aku takon kaya. Enggak, tapi kula bangga lho, telek iki wis dadi sumber pangan. Iya ta? Nandur pari iki nek ora dirabuk nggo telek, lho sing jenengan dahar menika sego. Ngono nek ora dipupuk nganggo telek, ora mungkin iso tukul yo nan. Mergo saiki yo abuk yo rada angel ya, Pak. Oh, gampang to? Kapok. Wah, iya ora. Gampang. Lah yo uget. Takon ro Pak Jatmiko bar duwe kandang pitik. Oh iya. Wah iya lho, Pak Jatmiko kandang pitik ngayo ngenekke telek to. Teleke iso dadi rabuk. Iya. Hidup telek. Telek kok bangga. Sampeyan pinter ngonceki tembung yen asmane Pak Jatmiko, ya jal diterjemahke Jat ki apa, Mi ki apa, Ko ki apa. Ayo. Lah ra iso mulya saiki ya kowe. Ayo, nang. Ayo. Jatmiko. Kok gak omong gak siap belas aku. Wis pokoke bintang tamu kudu siap, kudu cerdas. Oke, 3 suku kata. Jat. Jat. Ayo cepet. Iya, kok iki kajange kaya sewan ejek teko isuk-isuk lho kok. Lho ngetokne cerdasmu ngono lho. Ayo. Jat, yuk. Jat. Jati dirinipun beliau Pak Jatmiko adalah sebagai pemimpin, pemimpin keluarga lan pemimpin PT Ulfa Jaya sukses. Semoga semakin ngrembaka, sukses jaya selamanya. Yeah. Jas. Lagi siji aja bangga sik. Dikeploki kaya dara malah. Lho seneng. Lho kuwi tegese apresiasi. Mergo sampean cerdas cepet kaya ngono kuwi. Nggih wong cerdas kok encer ning ndas to. Heeh. Kadang mili teko kuping barang. Gilani. Njajal pe. Mi. Mi. Ayo, mi, ayo. Mi. Mikir tenan iki. Mi. Migunani tumrap keluarga ageng Bapak Jatmiko lan keluarga ageng wonten ing Jambangan khususipun. Dados dalu menika syukuran PT Ulfa Jaya ora mung kanggo awake dhewe nanging dana rasa kagem keluarga ageng Tugong Jambangan menika. Sing ngeploki mendhi tanggamu kabeh kae mendhi. Engko lek aku omong keplokono mendhi ngono kowe mendhi. Pak Parjan gak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Malah ngiyik. Pak Parjan iki bose niki tarup, bose diesel, sound system. Heeh. Pak Parjan niku piyaine kuplukan ireng niku. Heeh. Aja njlimur rampung, terakhir ko. Ko. Opo ya, Pak? Iki tanggung jawabmu kok. Ko. Menika kondang kaloka Pak Jatmiko menika menawi piyayi sing dermawan, sugih ngilmu, sugih sanak sedulur, mula dalu menika ingkang ngrawuhi PT apa ulang tahun PT Ulfa sedaya sami rawuh kathah sanget sami ndedonga mugi-mugi PT Ulfa Jaya sukses tansah hayu hayu salaminyo sukses selamanya. Amin. Sik aja bangga sik, garwane Pak Jatmiko ki asmane Ibu Hajah Sri Yatun. Sri. Sri menika nggih Hajah Bu Hajah Sriatun. Sri. Artinya nggih. Menika artinya Bu Hajah Sriatun menika garwanipun Pak Jatmiko. Kabeh ngerti crot kuwi. Sri ki apa, A ki apa, Tun ki apa? Ayo Sri. Sri menika minangka rejeki. Wadah pangan dadi Bu Sri menika dados pedaringanipun Bapak Jatmiko kudu iso nyimpen asile keluarga didadekke sing bermanfaat. Ya apik. A. Aduh. Apa iki omahmu cedhek dhewe, ketokne ning tanggamu lek iki cerdas. Anggula wentah keluarganipun, putranipun dadi putra sing soleh lan soleha. Muga-muga dadi mikul dhuwur mendem jero nerusake perjuangane wong tuwa. Aja ngleleng sik, terakhir iki angel dhewe, Tun. Tun menika priyayi ingkang utun. Utun iki gemi wong sing sregep utun. Priyayi sing utun wong sing tememen ngoten. Gemi setiti lan ngati-ati, dadi Bu Sriatun menika dadi priyayi ingkang soleh. Dadi solehah. Priyayi putri ya solehah. Abab korhah mambu. Dadi priyayi ingkang solehah, dados pedaringane keluarga, mimpin keluarga, mendidik putranipun, dadi ibu ingkang amanah. Wah iya. Urung rampung, perusahaan ini sebagai komisaris malah putra putrinipun Pak Jatmiko piyambak ingkang asmanipun Mbak Hajah Ulfa. Ul. Ul. Ulang tahun PT Sik sik, wis diwarai sing mburi. Wis sukses. Diwarai sing mburi ya wisan. Sumpah aku ya arep kuwi ya, kowe nyapa to muni ae kok. Iso. Liyane ulang tahun, ayo ayo. Ul. Ul. Ulul. Tenanan tak keprok kowe. Ul. Uluh uluh. Dali menika ulang tahun PT Ulfa Jaya sukses nanggap dalang Ki Cahyo Kuntadi saka Karanganyar. Bintang tamune Mbak Elisa Orcarus Alaso ihi ihi. Mbak Eka uluh uluh. Uluh uluh uluh. Iki angel Fa. Fa menika. Fa menika dados favoritipun putranipun Pak Jatmiko. Dadi Mbak Ulfa menika putra nomor pinten? Ayo. Nomor setunggal. Dadi favorite kudu iso mendidik adik-adike. Dadi contoh. Iya. Kowe kok terus menggelahi napas ngene nyapa? Sumpah gak siap aku. Ulfa. Lah mau karo Mbak Elisa wis dikandhakake sing jenenge bintang tamu, apalagi bintang tamu sinden iki ora mung pinter nembang, ning uga pinter merangkai kata-kata supaya jenengan terlihat cerdas di hadapan khalayak ramai. Aku iki merangkai iso, kata-katane sing angel. Sing angel apane? Kata-katane. Wah iya. Lah iki ngene Mbak Elisa karo Mbak Jumbleng ngono. Iya anu Teng. Dadi kene mbeng kono Teng. Sugeng dalu Pak Cahyo, kula Eko. PT UJS wekdal menika nembe damel rest area teng Padang. Nyuwun lagu Lewung. Niki nonton live streaming kalian kanca-kanca teng rest area Padang. Matur nuwun. Lewung lak gagrak Sragenan to? Nggih Sragen saged, Jawa Timuran saged. Lah ya Sragen lak ya iso to? Saged. Lah ya ngono protes ora. Lah memane digarap Jawa Timuran ya saged. Lah gandeng iki wilayah Sragen menghormati kasanah budaya Sragen ngaturake Sragenan. Iya ya crot. Ya ya nyuk. Uluh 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 uluh. Yo diaturake berdua bersama Mbak Elisa. Nggih. Ugi. Lewung, eh? Tadi ada permintaan cewek gaul saking Pak Triyono, terus Pak Sarjono. Aku hafal ya. Kok apal jenenge piye iki? Ngerti wong sing masak kene Mbak Yurbi karo Ngatiem aku roh kok. Kowe cenanangan turut pawon ni ngopo ora? Mosok yo rene ora mudeng piyayine. Ayo ayu, wah keduk manyar kae. Kok ya nganti ngerti nek piye anyar. Manyar. Gak tau roh biasane nggo kudu ireng kaya wong alayat. Paham, ireng iki langgeng ora mung wong layat ya. Nggih, tapi niku terus lak kaya wong berduka to. Ngono pisan-pisan nggo kruduk ngono abang ijo ngono barang gentinan kok ireng ae. Kayak bandu sing murup ngono kae ya. Nggih. Nika lagune napa Lewung? Lewung. Nggih. Ya. Ya, monggo diaturake Mbak Elisa dan juga Mbak Uluh-uluh. Dados, yo. Hey! Garwane kanca-kanca wis nyrageni poro. Nggih to, kula mun pitados menawi rencang-rencang Madangkara niku wah klasik nggih oke, rekreasi yo oke. Oh. Kreasi ya nyuk. Apa Mbak sing gending napa kontemporer? Kreasi lah ya bener, Pak Cahyo wis dibenake isih takon. Lah ya kreasi. Ah, Oh, ya. Rekreasi ki dolan healing. Iya. Rekreasi, rekreasi. Jangan pun sragenan. Mau Pak, sapa jenenge? Mas iki? Pak Heru. Pak Heru ki wah jasa menapa-napa digarap kok. Dene ajar sinden kancaku wedok ya digarap. Maksudnya sindenane digarap ya. Arahmu, arahmu lho. Terus digarap kok. Eh, nduk, tak garape ngene. Anake melu aja Oh, dikek digarape. Andekan ngene, nggon gendeng iki dikek andekan. Wah, ngono-ngono kuwi pokoke. Oh, nek wis bar mandek terus disesekne, nduk, ngono. Ah, lah bar sesek? Nek irama sesek kowe gak usah nyinden, aku wae sing nabuh. Nek bar kuwi wis suwuk terus ngalih. Ngerokok. Yo ngalih gendeng liyane. Oh iya. Ya, terima Ya ta, Pak kasih. Heru. Senyum eh. Gae. Kuwi senyum ngene, batine bajindul iki. Kok ora? Ora, mripate ora nek dihapusi. Yo dinakne. Arek, Yo. Kak. Piye cakepane? Yo kono. Sabdo. Yo wong loro. Iso bareng apa? Angel lho bareng iki. Bareng siji, Ya. loro, telu. Ya ta. Lah wong ngenteni aku. Andani angel bareng iki. Sondisi iyo. Angel ta, Mbak? Angel yo, Mbak. Angel. Siji, loro, Loro. telu. Sabtu Pak. Eh, Aku lagi iki mosok kowe arep mangan aku. Ya kat. Mulane ngene angon rasa ben iso bareng. Dedek dedeke kudu dipadake. Apa? Dedeke. Dedek sapa? Dedek, Gudeg, dedek piadek. Dedek piadek. Oh iya, Nah, ngene dedek. ben padha. Oh, Lambe coba nek lambe. mlaku, mlaku. Ra iso. Nah, kaya mentok. Ayo, Iya. Ngenyek lho ngono kuwi jenenge. Ayo. Aku wis mangap-mangap ra sida lah. Ujung ngono kuwi ngenyek Ayo. aku rumasamu. Iya. Nah, ngono lho. Aku lah malah kayak dimii. S3 iki lho. Sinden 150 cm. Lah iya. Yo, siji, loro, telu. Sabdo Pandito Ratu. Gusti Ratu dadi sisihku. Mugi Gusti Gas Madangkara luar biasa. Makasih, makasih.